golek klapa nggih Eyang. Panase ngene. Monggo yen ora nganggo klapa ya ora entuk ngebyur lan rombak. Ana wong ketanji genali mlaku kawetan kae miko apa kae. Dodol ora payu-payu. Kok kadingaren temen ora kaya dina iki aku dodol. Adate ya ora kaya ngene sebelku. Mongko ya wis tak sudol aku nggawa legen. Padatan aku wolong bumbung entek iki aku menggawa neneme kok. Utuh ora ana sing ngambus bebasane. Kek piye iki aku mengko. Nek nganti bali ora nggawa dhuwit. Apa ya engko bojoku ya mengarep tak pakani legen. Ning nek aku ora bali wiwit esuk nganti tekan sore kaya ngene arep tak dol karo sapa ana bengi ora klakon ana wong gumbi legen. Lagi awan glintang panas sing emplak-emplak kaya ngene wae ora ana wong tuku. Ya iki jebolane wong dodol iki. Anu Pak. Kula. Loh. Terus pundi? Sampeyan iki mikul napa to jane kok ketoke kok. Angger wong nganggo wae bumbung kaya ngeten iki nggih. Dodol legen kok ngono kok ya ditakoni lho kok an. Dodol legen iki kok ten pasang mriko utang iki ra ning wong kok dodol. Ayo kula niku sik dertekan ngendi-endi nganti meh surup kaya keten. Ajeng ngersake ngunjuk napa Mas? Ambo nggih. Nah, nggih ngoten ya. Niki enggak. Pundi enggak. Wah, bumbune kok cilik-cilik men ngeten ta. Nah, mohon kebaik mawon ampun wedi-wedi, mohon. Enggak. Nah. Gak tambah dupit saiki seger. Mbok moyo aku lider kirene ora ya malah wis. Niki legen anyar napa anu Mas? Kula niku ora tau dodolan barang wayu. Ngoten. Nggih. Male napa? Lho. Ambo nggih ta. Nah, niki. Nah, nggih. Niki nggih, kebak napa bubuk. Enak sedaya niki ora tak campuri barang wingi. Wong kula niku dodol sedina mesin tek kok. Wah, sami mawon mboten usah diling-iling sami mawon nggih. Wah seger banget gen sampean iki gen dasare gen anyar. Nggih. Nah, telas. Lho, kok gelis banget. Kok kula marang banget ya kula niki. Atus pundi malih napa? Lho, napa tase ta? Atese. Ah nggih. Aku koyo le ngunjuk meng digleget ku sepisan ngono kok. Enggak, nek kok koyo ngelak banget kok. Bumbunge yang dawa mung wadah isine mung anu jenggolane. Wah. Nggih. Wong dasare pancen yo barang panganane enak ngomong omben-omben legen ora sembarang legen kok niku kula ya. Male? Nggih. Aku kriyen ta tak jupuke bumbung sing sijine. Nggo niku wis entek. Lho, nggo niku kantor niku ta? Nggih. Waduh. Lha iki wong iki lapor apa menungsa iki ngombe kok kaya ngono. Nggih. Pripun male? Lho, jare mbon entek. Ha niki isih sithik kula tinteng kenggo nek anu. Nggih pun ora ketang go bali nggih. Nggih ora ketang sithik men pundi ngriki. Kula glogoke ten bumbunge mawon. Wah, seger banget. Ngenten iki aren sampean dhewe napa oleh kula ta Mas ngeten iki? Leh kula nandur mboten areng kula dhewe. Nggih. Leh kula nandur. Nah, ini ten karas sampean. Nggih, teng pekarangan kula. Tegese mboten kula. Ning manjen nggih kula niku wadol genku turun wong tua kula mbiyen ya dodol kaya ngeten iki. Ngeten. Nggih, kok ora ratun tok sing turun. Matur nuwun kula nggih, Mas. Ampuna kula kepethuk sampean, kula bakal wudu. Bali ora nggawa dhuwit. Kasane iki reneng kula ampun manglarisi. Ah, kula tak terus bali ya wong mesti bojo kula yo ngarep-arep sedina mumput kula dodol ora. Nggih. Kek iki kula kepethuk wong tetuku. Lah niku nggih ngeten nggih Mas nggih sami mawon niku. Sakderenge sampean bali wong dibeciki wong niku apik apa alane apa to? Sing ora ketang piye-piye aku dune nggih matur nuwun. Nggih, mulane niku kula niku wis tak dhisik-dhisik eleh kula matur nuwun kali sampean. Apa mboten manglarisi kula niku ra ya malah saya rekoso to? Nggih, nggih. Pun pundi sak niku. Masuk baline kula niku nggih ngorong kula ten dalan niku. Bok kados pundi? Upama aja kepethuk sampean. Ngoten nggih sido kaliren bab ngombe kula niku kula namung
Matur nuwun. Nggih, apa do bejane? Ah, nggih, tegese sampean ya bejo ora kabutan. Aku ya bejo ora sida ngora. Pun artane. Lho. Duit napa? 18 anu niki 18 mangkok. Lho. Duit napa niku? Lho. Arumane duit napa? Ya duit-duit. Gobang kok njur duit napa? Halo. Lah kok duit sampean niku ora ngombe legen kula. Nggih. Mongko kula niki wong dodol mangtukoni. Awake nek pun mangombe legene nggih duwite njur mang bayarke. Halo kok aneh sampean niku. Kok aneh? Kok kula niku wong dodol mangtukoni. Cobi monggo niki digambarake upami kula niku dodol teng mriki. Sampean wong liwat ajeng tuku cobi. Cobi. Pripun carane wong tuku niku? Ah sampean wae ora grenengan. Kula liwat teng ngarep sampean. Nggih. Ketoke sampean wong sayah mongko ngelak lesu. Nggih. Tak tawani ajeng unjuk legen opo Mas? Nggih. Sampean nggih. Ah nggih. Ah nggih lampun ta niku. Mangombe mak gleg-gleg. Sampean kula takoni, tanduk napa Mas? Nggih. Sampean nggih. Ah nggih. Kula takoni malih, tanduk napa Mas? Sampean nggih. Nggih. Kula dhewe nganti ngungun. Sampean niku boyo apa wong ngombe kok tanpa nganggo digleget malah keporo malah gelasé arep dikatutke nganti tekan pungkasan tak tintingke bumbunge nganti tuntas sampean isih muni nggih niku ngeten lho Mas nek sampean ngrumangsani ya kudune mbayar niku barese kula niku ora ndek dhuwit lan kula niku mangkei. Jadi niku lho teng jero bumbung niku mawon. Niku bayar kula. Teng jero bumbung ana tutuke sirah sampeyan niku. Pun to mang buka bumbung malah dadi kepethuk wong edan to awakku. Eh wong nek gak apes. Oh ah njur piye aku niku. Dodol kok nganti sore lah teko iki njur piye to iki karepe iki ning kerya opo kira-kira iki ning dalan ki ana lanangan opo-opo ngono opo piye kok atiku kok ora kepenak kok ne eh wah kene Pak ne kene kene nyawet jangit sampe be kok ora ngombe piye wong diladeni bojo ora ngombe. Lah butuh mangan apa piye? Wong wedok ora tau duwe prihatin babar pisan anane meng nutuh karo wong lanang. Saben-saben ora tau ngerti wong lanang direwangi kaya ngono kaya ngene tanpa ngerti nang omah tanpa duwe prihatin. Aku kok ora prihatin ki piye to? Kowe iki omong apa? Wong anggar kowe mulih-mulih dodol duit iki sing nggawa aku. Duit ki apa-apa kudune aku. Terus saiki upamane kebutuhan apa-apa kuwi ya aku. Apa rumah sama aku ki kurang dadi wong wadon ngono ki piye? Ning nek dina iki beda karo dina liya-liyane. Dina iki beda liyane kuwi ya malah kowe kuwi sing malah jarak. Wong biasane yen awan ki wis teko nganti Mas Surup burung teko ngono. Lah ya wong anu kok ya wong dodol ki ya kudu bisane bali ki nek dagangane wis entek. Lah nek ngono nganti dina utuh ki entek. Coba entuke pira ngene. Eh? Entuke ki lho pira? Tak kene gorene ya wong sedina iki aku ora lu dodol mubeng wae. Lah iya aku ya wis ngerti ya wis dina. Entah-entah ya wis sore iki ya omah wae kecut kok legene nganti. Lah iya aja terus muni-muni dhisik. Kene lho, kok nang meja kene dhuwit e iki tak itunge. Bumbunge wis bumbunge tak anu wis engko digojak-gojaki. Ayo sesuk dienggo mangkat dodol meneh. Ya engko tak gojakane ngucaki bumbung iki keri wae. Perlu duit iki tak etungi dhisik. Ya aku tak anu to tak ngaso sik to. Ora ngaso ya ngaso kono wae karo omongan ora iso apa piye? Kowe iki ngopo tangane kok ngadung? Duite gorene. Duit apa? Duit le dodol. Duit le dodol kepiye? Lho kowe iki nyambut gawe dodol to? Ha iya. Lah iya ta wong wis entak dagangane tak duite ono. Oh alah mbokmu. Rek aku ki malah aku wis arep pasang ulat dhisik. Kowe iki arep tak nesoni. Jebul malah kowe mabrak karo aku. Ning pancen tenimune ayo aku sing kleru. Kowe tak kandhani ya, tatanen pikirmu. Aku tak omong, lemu nampa kuwi gamblang, ngono. Aku ki marak
mangkat dodol ki ya wis rasane ora kepenak kesandung-sandung metu saka lawang wae aku ki mau kesandung. Heeh. Nanti lah nang kono ki kok ya kepethuk kucing do kerah mau. Alamate ki wis ora enak wae. Ning lak ora tak bacutke laku kunjur kepiye wong aku ki nyatu uripe dodol. Lah wong perkara arep budal dodol rek kucing kerah wae kok ndadek dienggo alamat to. Ha iya, kuwi dumadakan lek ku dodol sedina ya kaya wong kudung popok wewe sing ngambus wae ora ana. Kuwi saya omong apa meneh wong bumbung. Yo dhisik to aku tak ndunge. Nganti jam 4 sore ora ana wong tuku. Terus piye? Dumadakan aku liwat ning pinggir lurung kono kuwi ana wong tengok-tengok katone sayah banget. Wong iki katone lesu. Cayane payus pucet. Nah iki batinku tak tawani legen ajeng unjuk napa Mas nggih. Lah marem aku. Yo mbek glegek ketake kok kaya isih ngorong. Tak tawani meneh tanduk napa Mas aku ngono. Hae nggih tak ilingke meneh saka bumbung kutuk. Dombe ora nganggo diglogok wongke wae tak tawani meneh tanduk napa Mas. Nggih, nganti mangambal-ambal tak tawantani iso to ndak tanduk nem bumbung kuwi entek. Bungah banget aku, wah mesine aku iso bali nggawa dhuwit ta Kang. Ya akeh mesine wong tak kok. Tekan gone bareng tak jaluki dhuwite, dhuwit bayarane wonge malah cecengengesan. Malah aku. Piye to Pak Ni? Aku diluputke kok. Lho kok diluputke iki piye wong iki? Jarane sing salah ki aku apa tuman kaya ngono? Awong dhewe iki kok tak tawani. Ajeng njuk napa Mas nggih. Bareng tak jaluki dhuwit kok lho muni. Kula nerak mboten tuku to, Pak. Kula rak mangtawani, apa kira wong edan kaya ngono kuwi jajal. Dadi nem bumbung entek gusis kuwi sak ndel wae aku ora tampa dhuwit. Wis to, wis aku saiki wis percaya. Wis kowe iki mesti duwe simpenan. Wong alasan tuku wong edan apa? Wis aku yen ngene iki pegaten wis mati ya aku yen. Wis mbokne. Wis mbontek. Ampok yo sambar gelap to nek aku ki duwe. Wis kowe sumpah aku ya ora ngerti. Sian-sian lah mbok. Mesti mbok sinau sing percayaan karo wong lanang. Wis ngandel ra ngandel. Kowe iki pokoke arep neko-neko bakul legen wae arep duwe simpenan. Mbokne tangga apa ra iki ono apa? Oh, alah sampe kok ora ngrasake. Nggoh engko tak kapakke. Ampok yo aja iso menyat saka kene nek aku ki duwe wong wedok liya. Ayo kita menyatakake nek malah mbuh tak dadi apa awakmu iki. Dadi dungengku ki gorene. Dungengku ki jarak percaya to. Pokoke duwite gowo rene. Wong wedok kok ana sing kejeme kaya ngono. Wis tak duwite gorene. Wis kowe iki melu apa? Aku ki ndek bojo wong apa ndek bojo lampor to. Wis pokoke gorene. Glonyane iki bumbunge iku narko dilatih lho. Duwite merono iki. Iki Pak. Sarine yo sedhake lho Pak. Pancen kowe iki pancen ngono senengane rame karo aku kuwi. Ya kok jebule mbok tukokne barang kaya ngene apike iki lho. Mbokne ala. Dite mbok entekke mbok tukokne iki ngono apa piye? Ora padu wis laren kok. Aku malah kami tenggengen. Weruh kedadian iki malah aku kaya-kaya apa aku ki wong ngimpi apa kanyatan bareng bumbung tak sabutke nang waton. Bumbungnya pecah sigar biak kok jerone bumbung ana Mas Picis Raja Brana. Lah iki mau apa? Critane ngono iki dite dagangane mbok tukokne iki apa ngono? Ora, kok tukokke iki jerone terus piro? Lah iki saka ngendi kok? Iki mau aku kelingan. Ngono. Bareng wong iki mau tak uring-uring arep tak keprok bumbung. Godhong dilebokke ning jero bumbung kene. Nggo niki bayarane. Malah saya jengkel to aku. Ning arep tak keprok nek aku gelut ya sogo aku kalah. Wong-wong iki ya mecicil. Ayo aku kepeso Bali. Tekan gone kok dagen koyo ngene iki. Nek ngene iki wong iki maju dulu mrayu. Awake dhewe iki terus duwe bondok koyo ngene iki cukup nggo mangan pirang tahun iki ya. Sing perlu iki ora perkara limangan. Ora perkara li gunakake. Lah wonge kuwi. Sing tak ngungun iki wonge iki. Wonge iki ndi? Perlu arep tak goleki. Lho, aku melu, aku ya kepengin ngerti wonge. Wis wong iki mesti mesti kaning wong. Tapi dape men lho, Pak Ne. Lah, wah, mriki den. Wah. Tepat nyung ngapunten nggih Den. Wah kok luwih ngene ku. Ah ngantong uring-uring panjenengan.
Mangke to riyen, Pak. Wong ngono kok mbok celuk den to, Pak? Sabar-sabar yen. Nggih, bener-bener niku. Ya iki glung kok. Lho kok sak Mak Den niku lho sing rada kaget niku lho. Kok Mak Den mbok sing kados padatan mawon. Sampeyan sing nyuntak kabejan teng griya kula. Ngaten. Dadi wong sing menehi kabejan kalih kula niku nggih niku wong bendara kula sing wajib kula aji-aji. Ampun ngoten nggih, Pak. Ampun ngoten. Sedaya menika kemurahaning Gusti. Kula menika nggih sami kalih sampeyan mung sak derma. Niki ajeng mang jabel malih napa? Lho, mboten kok ngoten. Kula niku ora nututi nek mbok menawa kirang marem ora sing manah sampean ketoke kok kagol kula mangantongi bumbung wau. Ha upama sampean tegel ngoten nggih. Kula mestine nek ora kemprot-kemprot nggih. Semapa dong bumbung semono dawane jare. Nggih lepat kula kula wangsuli nyuwun ngapunten. Ning nggih niki reneng sampean maringi lelintu sing ora lumrah. Ya lumrah ngono kok lemu mantep kok njur ora lumrah. Ale ora lumrah ki wong-wong sawang ning legen nem bumbung dijoli Mas Pice sakmene okae. Njur niki kersane dos pundi kok sampeyan rawuh teng griya kula. Dados asal kula tinjung ngriki niku wau, nek panjenengan wis ketok rukun ya syukur. Meh mawon. Mangke nek salah anu. Meh mawon nek sampean mboten tekan tekan iki ya pegatan kula kok. Meh mawon iki wae kurang sithik pun pegatan. Lah perkara ngono mae kok dadi pegatan. Nggih. Lah njur niku klopo ngajeng nika gadane sinten? Wit klopo ngajeng nika sing uwohe. Klopo sawit? Nggih. Gadang kula. Nyuwun sekantet ngoten. Oh, Mas. Eten nggih, Mas. Ampun malah kok ming sak kantet. Mbok niku mang bedol sak oyote. Aduh. Model kon gawe sak wite iku apa ya iso kok. Nek ming ajeng mundut sakiyate. Sakiyate mang mundut malah keporo kula penekke. Kula penek. Pakne sing apik-apik kae lho. Nggih, loro mawon. Mboten. Oh, kalih mawon to. Nggih, loro mawon. Ya, pun ditalek lo talan isisan. Perlu yang ngaston itu gak? Nggih, sampean nggih, Bayu lan sampean nggih, Mas. Kula nggih matur nuwun mugi-mugi bondo ingkang sampun wonten griya sampean menika saged langkung pitutur kenalan menapa-napa. Akhiripun kita akan ya ben ora dodol legen maneh. Dan anjir iki ajeng tindak pun disini nerusake laku lah klopo sampean ini mang lilak ketiang sekalian ini kulo gawane. Wah, oh nggih pun lair batin dunya ngakhir kulo lilo. Mugi-mugi penjenengan yo entuk apa pule ngungkuli kali sing mang paring sak niki samane ku ajeng kesah nggih nuruti ya nggih kreteni mana kulo. Oh nggih dereng sugih nggih kepareng nggih nggih. Wis bone saiki ora diyodinia. Heeh, Pak. Perkara bondo donya iki ya bondo donya sing halal, ngono. Ya digunakake sing permati supaya uripe awake dhewe iki bisa tumata. Lah yen ngono, kalau Pak ne kebonan sing ana pagere ka didandani, omah iki dandani sing apik ya, Pak ne. Ya. Ya. Jan percaya para winasis para pininter sok bisa paring piwulang nek saiki wis ketok gambaran sing melok-melok bapak sapa iki jenenge aku kok lali nanging omahe tak eling-eling ancer-ancere kene iki dodol legen legene entek rumangsane ora entuk hasil ora entuk duit padu nanging basa bumbunge ana isine Raja Brana sing kira-kira ngluwihi karo kayane anggone dodol banjur ketok rukune kaya dene nalika isih temantenan anyar. Dadi aku ya bisa nemtokno nek donya ngono dadi petung ing alam bebrayan iki. Ala umuri dunia lan sakabeng prakara donya. Wadini lan agama. Ayah muga-muga wong sing padha
nyakep marang agama iku bisa ngungkurake ing karaja branan. Upama ora ngono rak pegatan wong mau aku malah tambah dosa. Lah iki terus kudu menyang ndi nek aku wis entuk klopo iki? Mongko dawuhe aku kudu ngebyur ana ing satengahing segara. Kanjeng Sunan Kali dawuh, watone aku sanggup kanthi tumemen lahir lan batin ora ketang mung numpak klopo loro iki aku ora kerem sepisan. Kaping pindho welinge ora entuk mangan yen ora ana pangan sing tumiba utawa mara ning tutukku. Ngombe ya semono uga. Segara iki jero apa ora? Ombake kok semene gedene. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Paring pitutah dateng kula durjang ingkang kedah nempuh kebentuning kula ayaning guru sewindulan niku. Klopo, klopo kowe tak jak sapati saure ana ing satengahing segara mengkono. Kowe ngantarane siji lan sijine. Kowe aja pisah. Dadi kowe klopo loro, aku siji. Terus